Mentas wae ing aku iki ngupati sarana kanggo anakku. Aku ngono lagi wae bali yo piyo. Mungkin nek amargi wau mangertosi ngoten lho Sang Hyang. Apa pesan aku durung awet aku ora bisa mikir kanthi wening. Anane amung kepengin mangerteni anakku bojo ati. Ing kareng karo arah ono piyo. Inggih mboten maen raos paduka Sang Hyang anane mekaten to. Sampun ndadosaken paduka ngluk-ngluk kados mekaten awet menapa kegiatanipun kang putra inggih paduka kewala le Sang Hyang. Nari pagi pelajeng lo kurang atas bunti kayuanan Mas Roro Mengke ya Sang Hyang mekaten to sak derekipun nyuwun pangapunten biyong kepiye sedaya srana niku sampun pun nangis nggih sabar nanging Sang Hyang nyuwun pangapunten padha menika ra napa niku ingkang kesedhik mbok menawi paduka saged nika ngusadani kanthi srana apa nduk kae lho. Batos wonten lho Sang Ayogi mbok menawi mangke saged mesakaken Mas Roro dalah kawula ing arga belah mriki Sang Ayogi. Iya, iya. Atur kekedhe panuwun lawan jeneng Sirawet wis ngelingake. Karena aku bisa ngupati sarana kanthi cara wening ing cipta semarah marang Sang Hyang Widin. Yo, yen kaya mangkono bakal ndak wiwiti wektu dina iki piyo. Melu wabah yo.
orang sakit menopo-menopo mekaten Mas Rono. Ora kuwi piyo ngapa orang rasakake apa-apa lho piyo. Mboten kemutan menopo. Mboten kemutan. Ora janjane ana apa to piyo? Mboten ngraosake sakit ngoten Gusti. Lah wong aku wae seger bagas laras kaya ngene lho piyo kuwi lho. Seneng. Ya ning ngene anane ngene ya mau. Kalau wau padukon iku wonten. Kendelke wau nandang. Kendel mau mboten paring pangandika, mboten kesodahan. Apa yo kaya mangkono to piyo? Nggih, kula ngatek bingung iki lho. Sampun kok pinter-pinter nari lho Mas Loro. Mboten dahar lho paduka. Aku orang ngrasakake apa-apa lho piyo. Rumangsaku rono yo amung mentro. Oh. Apa pinter-pinter nari meniku mboten ngraosake menapa-menapa. Ora lho piyo, aku ora ngrasakake apa-apa. Lah iki nggih. Ora luwe yo. Nanging nggih. Saestu dadosaken bungah raos sing manah kula sak kenceng lho Pak kula sampun karoyo paring pangandikan ya Allah semeng yo iki mau nanya kok sajak bingung wonten apa Mas Roro kok sajake ngono mau ono Rama begawan. Lah yo to loro kok yo lembune kaya mangkene lho piyo. Malah seger kok nggih, malah seger. Aku nek salah dino yo meduke 10 kilo. Lah yo aja ngono nek banget kok kuwi yo. Kok endi iku sing yo. Oh iya. Banjur sing marekake maloyake iki mau sapa piyo? Sopo? Banjur bapak pegawai nono ngendi piyo saiki? Kalau wau nggih, wonten mriki. Wonten mriki kalau wau. Harus kula sakniki ya terus. Mulih dijok yo ora ngerti nanti to. Golek iki kok piye? Bareng-bareng golek iya ya kula pados nggih. Yo yen kaya mangkono ayo enggal digoleki wae yo piyo. Ya bareng apa? Lek saiki. Nyuwun marang Sang Hyang Widi supayane anakku dudu ati bisa saka panandhang nanging tumata anakku bisa tumeka nang papan kene ketemu lawan
kawujudan pajang. Yen kena aku mangerteni sejatine kuwi sapa. Ento tambuh kalawan aku Sang Panembahan, aku Condro Kirawa. Sanjur sapa kang wus ngelarak aku temoko nang papan kene. Ora ono liya amung aku Sang Panembahan awit. Aku kudu bisa merjaya jeneng sira. Koe bakal mateni bakas pasinya Sang Panembahan. Aku putane bakas pati yo. Jeneng sira ra kudu marteni apa kang dadi kalukutanmu. Apane apa kang dadi setyaku kudu kelakon. Apa yo kowe kang wis kae pusah pasek ana ing perbapan arga yasa. Ora tak selai Sang Panembahan aku sing gawe kanthi sampe kok. Ento pancen kekarepanmu kowe bakal mateni bakas pati ae kene dak lakene matru you
Iyo, kono halus pak-pak-pak. Lento na pateni, timpul meneh. Mas moro, saya merengkokok. Aduh, rapi sonanti. Duk jalanku, lento pateni. Amun cekering krah mono
tangus atuh marang atunyan penginanmu nyatet marang sang yang wiji pancen teropo karo antarané sang kawan watanesto lair lan patimu ngono amung nyuwun marang sang yang jagat kuwi kuwi sing tak gunani sapa jeneng sira sang panembah kawan kang weni kang kepanati kang suci ora milik marang kagungan yen mesti antep apa kang kasih karo kang Candrakara ayo sametak mojo ora tamu nyawiji ono anggane pasar.